wis kaya ngene kanane iki njur arep piye? Lah yo mbuh wong isih pamundutan sing urung dipinangkani. Siap. Iki ana mau ana apa jenenge kelinci ucul. Yo. Sing kon nganu bojone Bagong loro kabeh kaya kon ngadeg. Yo. Ayo kek kanan gangwi wenangmu hakmu. Siap. Yo. Ayo sayang-sayangku dong aja. Orang anu urung apal nggawa buku ora masalah. Ya. Karena kita itu harus belajar dan belajar. Ya. Untuk mendapatkan hasil yang lebih memuaskan. Ya. Halaman piro jali? Heeh. Kuwi buku IPA kuwi. Matematika. Iya. Biologi. Tentang kesehatan dan cara memelihara supaya tetap terlihat apa ya? Sehat ya. Kuwi piwulang carane ngulang pitik anu carane ngopeni pitik ngono kuwi. Lah iya. Ayo wis genah ya. Ayo ngadeg wong loro. Ya siap. Siap kuwi no. Hah? Ora usah bawa kuwi to. Ya nek ana bawane ya dienggo nek ora ya ora no lho. Misale kowe iki sindan apa tukang laden wedang jeneng nyambi. Oh iki ora. Ya ngono kuwi sing sing sip kuwi sing nyambi ngono kuwi. Ya. Ya yo gek domongan iki. Ki ngomong napa Mas Dan? Hah? Ki ngomong apa? Sakarepmu pokoknya kowe wong loro rukun, saomah kudu rukun. Rukun terus lah, rukun ya Dik ya. Iya no. Lah genah. Ya. Wes yo. Aku sesuk arep ngomong karo Dilan. Dilan sapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah, tapi nahan cemburu. Mana Mas, terus itu. Nahan cemburu jare. Ora. Oh. Lah, rak tenan ta, sing abot ku kudu rindu. Lah ning apa? Anu, baguran beras. Nah abot. Ya. Ya langsung wae Mas. Oh iya. Sing penting entuk anu Bratasena wis. Wis lega aku. Ya, ya. Ya. Ngepengi kata seluruh suarane apik kabeh. Apik, apik. Ya mung sok atos iki lho mengko. Jan apik banget. Lah ya atos to ora adil kok. Weh, adil wae to entuk ngedum apa duit kuwi wis anu rata, kono 50, kono 50. Lah iya. Lah jebul. Lho. Yo, yo. Yeah.
Napa lo jenengan iki? Ora apa-apa. Aku seneng nek kowe cemburu iki. Sopo sing cemburu? Kowe. Pede. Lah kowe ngomong dhewe kok ora ngakoni lho. Oh, yo salah. Apa dipatak sih jan? Salah mireng. Cah sekolah iki sing bener ngene iki anger nembang ngono iki sing digawa buku. Lah iya ana nggo sinau ngono kuwi perlu. Lah iya. Butuh kan. Ya. Mana iki? Iki sing anu sing dhisik iki sing arep ninggo. Manut mawon. Aku sik wae. Sambung manci dalu sapa sing iso. Kowe ding ah. Ya. Ya wis, ora. Ya. Ya. Mas Ja. Niku ajeng tanglet. Piye? Jenengan niku nek bengi wayangan ini iki esuke sekolah ora to? Wah, genah sekolah. Aku arep ngantuk kaya ngopo kuwi tetep sekolah. Yakin aku kuwi konsisten wong iki ora tau mensla-mensla ya ora. Lah iya. Lho seksine garang. Ya emang sekolah iki kewajiban. Lah harus ini. Lah ora ngono. Ya wengi ning nguri-nguri kabudayan esuke ya. Ya nglanjutke pendidikan. Ya. Ora turu to? Hah? Ora turu to? Ora nang kelas turuku. Ya kudu imbang to akademike sae, prestasine nggih sae. Lah yo ning maksudku turu nang kelas ki nek istirahat. Dadi nek pelajaran ki tetep apa medangan sing dadi dawuh guru, bu guru, pak guru ki tetep aku tetep anu insyaallah ku tetep konsisten. Ya. Dadi nek entuk turu kuwi nah anu pas istirahat ngono kae wayah istirahat terus glusu nang ngisor. Kok ya ngono. Ya emang kudu imbang untuk ngoten niku. Bener itu. Ya kaya dene aku, nek aku seneng jenengan ya jenengan kudu seneng, nek mboten nggih mboten. Kan yo. Imbang. Ya imbang nek kowe wis gerah imbang ora usah takokke. Ya. Kowe wis ora usah takokke wis kuwi genah imbang. Nggih, niki ngagem bawaan apa mboten Mas Dan? Hah? Ya nganggo. Ya ben jangkep. Men ketok wong sekolah ki ya nganggo buku. Lah, ngono kuwi sing bener ngono kuwi. Ya. Man kaya apa yang bener-bener sekolah non dah iya. Senatian to. Ngeri apa genah apa ya orang apa orang tak nganu napa nganu napa masalah pribadi nek ngendikan iku sing cedhok iki masalah pribadi aja diutarake nang kene ayo prasetyaku tan kinggang lekas kimpo lekas orang nuku itu aja manas mana sih no we malah kuciwa nih kau ki gelo heh gelo oh iya mbak Saras mboten tumut wah iya bener biasanya kan terus mbak Saras nyekel HP kan kudu kudu lu pernah keikut mau kan rembala sih WA suka mas nanang lan kang mas kang gemesake ora sapa sing anu sing gemesake sinten? Heeh. Ayahe jenengan. Heh? Ayahe jenengan. Can hooh. Iya. Arep aku ki tuwa aku ya kaya. Prahe hane. Dewe anyar. Heh, anyar wae kuwi. Iya. Bujoke rong anyar, bajigur tenan. Yo. Ya ti pengen tak tembus.
selegan kok. Tan lilo mesti gara-gara iki dienggo sing apa relax lirek anu relax ngene lho dadi nek sing du tero menek salting to nek ngono iki heh mboten lekas lekas ngon njaluk nomere ora entuk-entuke kae iki ora nggonku mu Woto ing mojo sari wisik sang iwang Betara Karsi yen rino banget ngelang ngono kagungane pangapura kuwi lho lek kagungan pangapura kuwi sing gedhe pangapura kuwi mau ya urung rampung kok wis dicegat yo sing gedhe pangapura mu kang mas pepucaku
kowe lek mau sekolah nang ndi to? Lho jenenge ajeng anu sakjane mau biro ngono. Sing terus terang mawon. Arep ngluruh sekolahane. Nggih. Ora maksudnya formale ngendi? SMP Setunggal Ponjong, Mas Dan. Oh, ya sesuk tak anu. Tak napa? Hah? Tak napa? Ora ngopo-ngopo tak delok apa nggon Google Map no lho lokasine iki ngendi. Nek jenengan pundi? Hah? Jenengan pundi? Sampai telung lipar. Oh, sing mriko nika ta? Apa iya. Ngerti kowe wong kowe turu kok. Oh, iya. Maksudnya jeneng namung sing ngendikan lho, wis ngono. Ya. Ya. Mindah paya. Nek kaya ngene iki kaya nang nggon jagong wong ewoh. Sing ewoh sinten? Hah? Umpamine sing ewoh sinten? Gunamu wingi kan tanggal 20 nganti aku rong kabel jagong rono. Nah, nggih alhamdulillah temung jenengan nggih. Mayang to nika. Wah, iya iya. Iya, alhamdulillah. Besok tak jagong. Jagong. Heeh. Karuwe. Hah? Karuwe. Ya karuwe, kaya kadune tak titipke nang kono. Makasih. Gembakmu mesti. Gembakmu kok ora kowe kok. Ya kan aku.